Kadadosan ing negari ingkang gemah rimpah lojinawi, tata tentrem kerto raharja, wonten salah sawijining pangeran ingkang gesangipun sarwa kacekapan. Pangeran menika putra makata ingkang badhe nglajengake tahta kerajaan. Ananging pangeran kalawuh boten marem kalih gesangipun ingkang kacekapan. Pangeran kepingin lono nasak wono. Pangeran kepingin madosi jati diri ugi pengalaman gesang. Saking riku, kawiwitan lelapahan gesangipun pangeran ingkang manggihaken sisihan gesangipun inggih menika ari wadon ingkang sae manahipun lan ayu pasuryanipun. Tiyang kalih mlampah ngliwati wana ingkang rungkut ningali kiwa tanganipun boten wonten kewan utawa peksi ingkang saged dipunburu. Kareman bagus kaliyan pandherake wau saedosipun pangeran ingkang lelono pados jati dirinipun. Bejo, kowe nang ndi, Jo? Pangeran jenengan wonten pundi? Waduh, kowe sing ati, Jo. Ngapunten pangeran, kula mboten ngertos. Jo rene, Jo, aku arep cerita. Wonten napa pangeran? Dene iki kok gak ono kawan blas, Jo. Nggih pangeran, sepi banget. Sapa kuwi, Jo? Kula mboten ngertos pangeran, sapa nggih niku? Mbok ngapunten kula badhe kanglek iki dusun apa nggih? Kula nuwun, Mbok. Baladara, monggo satu kue. Kula pengembara, Mbok. Ngapunten iki dusun apa nggih? Iki desa Dapat Le, kue arep apa ning kene? Kula pengembara, Mbok. Kula kesasar, mboten nyekel dalane. Wah ya wes, kue pengen mbok wae piye tak dadike anak angkatku yen kowe gelem. Iki, Mbok, kula purun. Kawit saiki kowe dadi anakku. Kowe tak jenengi Andi Lumut ya, Le. Nggih, Mbok. Wanci enjing mbok rondo kleting nyawiji kalian putri-putrinipun. Putri-putri mbok rondo kleting sangat ayu pasuryanipun. Piyambakipun inggih menika kleting abang, kleting ijo, kleting biru lan salah satunggaling putri kuwalanipun ingkang nama kleting kuning. Mbok rondo kleting sangat remen lan tresna kalian putri-putrinipun. Ananging beten kalian kleting kuning ingkang dados putri kualon piyambakipun sangat benten katresnanipun. Kleting kuning dipun dawuhi nyapu, ngresiki griya lan ugi nyambut damel ing sawah. Sangat merihatinake. Kleting kuning teka nggawa sapu, nyapu lan ngepel jokan, linggih maca ing ruangan. Mbok rondo teka ngawasi kleting kuning, nyusul sedulure kleting abang, kleting ijo lan kleting biru. Sing ayu, rene nduk. Nggih, Mbok, wonten apa? Ngene nduk, ana warta sing penting banget. Warta napa to, Mbok? Nggih, Mbok, enten warta napa to? Enten apa to, Mbok? Ketenanan wonten menapa? Kowe ngerti ta, bareng lo dadapane sing duwe anak bagus banget. Jenenge Andane Lumut. Oh, Andane Lumut bagus. Wah, gelem no. Iya, Mbak Rono dadapane gawe sayembara singen idol kanggo anake Andane Lumut. Sing lagi golek garwa pendamping. Wah, horor sangat, Mbok. Iya, Mbok arep ndeleni kowe-kowe kabeh ben dadi putri sing ayu. Sapa aku salah siji kepele. Iya, Mbok, purun. Wah, mesti aku sing dipilih kok. Kan aku ayu. Ora iso mesti aku sing dipilih Andane Lumut dadi gawarane. Ora iso, Mbak Yu. Kamu kan luwih cilik. Ini Mbak Yu malah karo aku. Hei, aku kan luwih tuwek saka kowe, kuduwe kowe iso ngadeni aku dadi Mbak Yumu. Wis, gak usah rasa padu. Anake mbok kan ayu-ayu, gek ene nang jero tak gandani. Nggih, Mbok.
Mbok, kula badhe matur. Matur apa? Wis rampung tanyapune. Pun Mbok, ngeten Mbok, kula kepingin nderek sayembara sing den idol supados dados garane andane lumut kados Mbak Yu Klenting. Oh alah, ya wis ini yo tak dandani. Ya wes, saiki sampean umbah kambing-kambine nggonane Mbak Yumu karo nggonanemu nang kali kono. Nggih, Mbok. Muga-muga sing diterima dadi garwane andane lumut iku salah sijine anakku, duduk klenting kuning. Kleting kuning saben dinten nyambut damel ngresiki griya, ugi nyambut damel wonten tegalan. Mboten kraos saya lan keluwen. Sinaos piyambake dipun damel mboten sae kalian mbok rondo kleting lan para sedulure. Nanging Gusti Allah ingkang priksa sungkawanipun. Piyambake nyuwun dumateng Gusti Allah supados maringi ganjaran ingkang sae kangge piyambakipun. Gusti mekaten kesayangipun kula, mugi-mugi kula saged mantis kanthi nambah maneh. Hei Cahayu, Sapa kuwi? rasa wedi aku widadari sing arep bantu kowe. Arep ngopo kowe? Aku arep menehi kowe pisaka tanani muga-muga pas iki ana gunane kanggo kowe iki jenenge Dimat Darsamada. Tanani ya Cahayu. Nggih matur nuwun. Hati-hati nggunakake pisaka kowe kanggo kebajikan. Nggih matur nuwun lan nyuwun dumalan pangestunipun. Sawijining lepen ingkang ilinipun santer banget. Wonten mriku yuyu kangkang gesang. Piyambake ingkang nguasani lepen menika si yuyu kangkang ingkang culik. Tung baru kok bolong-bolong, bocahnya kok ngoblong. Sapa kayak ingin teko? Kali ini banjir. Iya Mbak Yu, piye iki carane dhewe iso nyebrang? Iya Mbak Yu, piye iki sida-sida dhewe ra bisa melu sayembara-mbara dadakan. Kosek-kosek kae anak yuyu kangkang ta. Wah, iya, ayo njaluk tulung yuyu kangkang wae Mbak Yu. Iya, yuyu kangkang. Haha, ono apa Cahayu? Yuyu kangkang aku njaluk tolong sebrangno aku lan adik-adikku teko kali iki. Awet banget kuwi. Iso, tapi ono imbalane ya Cahayu. Balane apa to? Kon bayar nganggo duit. Wah, kowe kuwi moto duiten. Ya wis lah, yen duit gampang mengko tak bayar. Iya, ki rasa njalukmu mengko tak bayar. Kudu duit aku ra doyan, ha. Halah, mosok sih? Imbalane yaiku nganggo tanganmu. Apa tanganku arep kapakke? Ora tak apa-apake, mung tak ambung titik. Hah, apa? Ih, dilani. Ya, ora ana imbalan liyane, maksud tanganku sing wangi iki mau ambung. Ya wis din wegah. Yen suwi mengko imbalane nambah. Apa kuwi? Ambu ra enak, rupane elek banget. Wah, kok banjir? Tapi ya caranya aku nyebrang. Oi, kono yuk kangkang. Apa sebrangke? Aku wegah. Kok tak weni duit? Aku wegah wis kono lunga, aja rene maneh dasar wong wedok elek. Lah kowe kok jahat to yuyu kangkang? Yen kuwi karepmu, aku arep gawe kali kisat. Dumatan lepan menika asat. Yuyu kangkang kacilakan lajeng kesah tebi lan mati. Salajengipun kleting kuning saged lumrah nyebrang lepen menuju griya mbok rondo dadapan. Griyanipun sandi-andi lumut. Salah sawijining dusun ingkang nama dadapan. Mbok rondo nembe nyapung griya. Wonten dalem mriku wau si andi-andi lumut nembe ngaji wonten salah sawijining surau. Ngentosi gegantilaning mana ingkang dipunjanjiaken Gusti Allah kangge piyambake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa ya? Kula Mbok, klenting abang. Kula klenting ijo. Kan kula klenting biru, Mbok. Badhe melu sayembara Siden Idol supaya bisa dadi gawanane andane lumut, Mbok. Walah arep melu sayembara ta. Tak omong andela-andel lumut. Mlebu siji-siji ya. Oke, siap.
Ya wes langsung mlebu wae. Nggih, Mbok. Teng abang melu, Mbok. Nggih, Mbok. Wah, ya padha induk ta gelem. Coba kula, Mbok. Ya wes ayo. Waduh, Nduk, wong ten ora gelem kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sapa kuwi? Kula Kelenteng Kuning Mbok arep melu sayembara Single Idol supaya bisa dadi garwane Andandi Lumut. Apa kowe pengen dadi garwane anakku? Ora salah ta kuwi? Lah iya rupamu elek ambune ra enak, aku wae sing ayu ditolak pemanek kowe. Coba dhisik, Mbok. Putraku si Apa ora salah kowe le tole? Mboten, Mbok, niku pemilihan kula. Oh yen kowe pilihane sing mbok melu wae. Mbok, kula aja ngomong jujur. Enak iki kula. Apa kuwi ngan? Kula niki sadene pangeran, Mbok. Nanging kula dadi pengembaraan golek pengalaman urip lan sisih urip. Ane Kelenteng Kuning dados sisihanipun andi-andi lumut. Pasiryanipun ingkang awon ugi mambet dumadakan dados putri ingkang ayu.
Sejatosipun Klething Kuning menika putri Sekar Taji lan Andi-andi Lumut menika raja ngentosi ramanipun. Pangeran lan Klething Kuning gesang slaras saklawase.